Oke, menjawab Mas tadi ya. Nglinting dhewe Mas. Nah, nglinting dhewe cara nglinting ini Mas. Imbak iki jenenge apa iki jenenge? Kertas ya, kertas mbako ngono kae. Ya terus iki mbako Mas. Mbako iki jenenge mbako kriwol Mas. Iki ora bumbu iki jenenge mbako kriwol. Yes, kayak ini iki. Yes, pilihane Mas. Ribu ini kira kena dilinting Mas soalnya. Linting dhewe Mas. Ang linting dhewe sapa Mas sing arep linting ini Mas. Yes. Linting dhewe Mas, manggan. Yes. Tak nglinting ya Mas. Diwasi Mas, diwasi. Diwasi. Sawang. Nah, sawang. Iki jenenge cengkeh iki cengkeh apa iki? Pokoke cengkeh. Ini iki lah. Keliling iki sing gambare bumbu rokok gambare Sriti. Nah. Iki ngelindingnya ini Mas. Kok sih? Coba ya. Kok surat? Nah, mari ini tuh. Ini Mas. Nah. Sih. Nah. Ini Mas. Seret. Nah. Oke. Seret. Pokoknya deh, selap. Nah. Seret. Anggu ora aku. Matur suwun Mas, wis komen.